Sapa yang mari nantang aku iki yo? Mumpung aku ready, setengah wengi latihan iki. Ora peduli pokoke latihan up 1 loro 3 4 5 ready pol tangan siji ready ya apa neh lek ndek tangan genep los ready ready fisik pokoke lek ngene fisik awakku pisan siap tarung iki siap mau panggah siap saweh-weh promotor yang ready yo panggah mani ya